Iya, Mak. Ya ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arang ya lakoni kaya ngono kuwi. Sore-sore ding kok esuke trewis sameh bubar. Ah wis bubar wae ya. Aja, Mak. Suwane ndi iki, Mak? Lah meng krang omah. Aku ya sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora Hus. Mengko ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk. Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Mak. Heeh, Nduk. Ya kaya ngono kuwi. Acarane Wayangan. ora. Kok sowan mrene iki merga Ya merga dikon mayang. Kepiye to? Ora, merga apa jenenge iki ulang tahun. sapa sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono, Mak, wis 5 tahun. Heeh. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Iya, Mak, pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya, Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho, Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa? Potongan, mulet iki yang mulet pasti kesantet kae lho. Kepelet, Pak. Heeh, iki apa jenenge iki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya, Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki Anu iki sing ditoke iki Mbak Lintang Kairo. oh saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ngado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah. Mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Ora maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen meneh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Kowe lah tak dandani sih. Apane? Ya aku dhewe maksude iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis kae sapa kae? Ayo kae sing ngrebab ki kae. Aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk Lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya? Aku ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan. Engko nek ana apa-apa le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki, selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Ngono
kok gaya arep nyopir. Ngajar mobil apa? Sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Ngatene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku ki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Pak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu, mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun, monggo Bunda Mimin Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Mbak Libur macangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye, Karo Pak? Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur Masa sari. ta? Yo satu bayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Oh. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapi sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kowe dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok campur sari ini joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Lho, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Dalang Channel. Seno Channel. Nah, kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas ning Brintik nggih. Iya, Iyalah. adewe dandan lanang. Oh, dandan Iya. lanang. Kaki kon teko to, Mbak, nek dahar niki Lanang kok, Mbak. kan ya Mas. ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung do ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Siapa? Mas Keswan Nah, iki. dhisik dhewe nek kuwi. Kula nyate Mesti. niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lha. Wah yen pambudi to mung Ah, agak nggih. awal-awal nderek Dalang Seno kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men Alah. guyub rukun kula ngono. Bangsaku iki kok kaya enak-enak ngono. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen.
Pomone sing tak simpen iki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso engko ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen sawuk nyanyi pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Nggih. Sampai sakniki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Oh. Nganti sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian dalang seno ugi welinge Bunda ya ngonoan Bunda kan rasa nunggoni kowe terusan melalang buana terus Nggih Bunda nggih. Jawa Timur wis tak jajah mula lintang Kairo rene iki mergo kono wis tak jajah Lintang kira ya calon mantumu. nek ardo ngerti nom-nomanku jaman remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Jebles menik-menik ngono ki. Kowe Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199 Lah nggih. ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyali pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki ora ngono. Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting dalang seno tetep Jaya selalu. Rembaka, Amin. Bawono tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Ana. Warga Laras sugih. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah ngrembaka. Heeh. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragam iki konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu Apa Pak Ibut pengurusan. dalang awan aku. Kok dalang awan. Kok nyepelekke. Ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kokian ayahan. Apa Mas? Ora disengaja kok ketrisut Vera Payu piye. Lho iki iso nggo ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga Laras, Dalang Seno kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak gak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Walah. Iki Dek Lintang ya kersa rawuh. Saking Kediri. Lho dhisik isih cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki. Iya kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya kakak. Aku Mbak Tatin sing. nyawang lintang apa aku tak mari ya pri pupung rung kasep. Mari lek apa lah kowe iki lara apa? Maksudnya ndang dadi pulih ngono lho maksudnya. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae. Dinggo terapi karo Bu Prastiwi sik. Karo Mbok Tatin
Karo apa Mbak Prasti? Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji. Ngrembaka Jayeng Bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki 1000 dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke nduk lintang dadi caosi wekdal kula derek panjenengan Kang Pratiti Apa Dek Lintang langsung ae to, Lek? Nduk lintang ya ora Aku niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa Princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Yo. Seno Kowe Nugroho. sing anu Lek sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika Bunda. Kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Sena ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung jeneng ulang tahun Dalang Sena nggih. Ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih. Biasane daerah anu Sedayu niku 12 juta. Aku ya ger ngono to, Aku nek ra isine gur nyeritake ya to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah. Oh. Lah kono nyuwun lho, wong takoni wajibe ra dijawab to, Mbak. Apa nek enggak tahu, aku enggak tahu. Enggak tahu, emangnya Tatin enggak tahu. Jadi nek wong tekoni wajibe dijawab. Lah, nggih. nggih. Pira-pira. Biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 aku ngono. Kuwi nyuwun tulung ya. Nyuwun tulung. 12 juta engko mulai kowe digawani cireng lho. Apa? Banci koreng. Bener aku malah sebenarnya sebuah awakku sik urung perawatan kok, Mbak. Kok sik ora masalah. Iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes Nggih. Dirawuh Bu menika. Agnes. Nggih, lah niki wektu wau grogi nggih niku. Tane ditunggoni. Oh, Bu. Ibu. Nggih. Bu. Sungkem kula, Bu, ngapunten. Nggih, nika. Jare saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyan story kula kemawon kados menapa penyan nek jenenge saya Bu. Menika mboten cita penyan ya pirsa piyambak. Padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes. bot ribete. Lek men mboten sowan mriku kirike mboten kapiran to? Kok kira mboten kapiran. Napa Ibu di Kok seneng diaturi minggah panggung mawon. Oh, nggih. Nggih, monggo Bu Agnes. Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kados paring boten ketang sak klimah rong klimah. Nggih. Kalian Mas Hadi nyamaktaken ubur ramenipun kalian Mas. Nggih, sekalian dipun dampingi kru Dalang Sena. Wilujeng dalu. Sing dalu Ibu. Wilujeng dalu Bu Agnes. Sebagai apa ya, Lek? Oh, ini Sebagai sing dalu. apa? Anggen niku kula nggih bingung Mbak Jani Pripun? niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Derek. Ngestreni Kang Putra. Nah. Ugi support dalam Gambyong. channel. Kok enggak? Gambyong. Mbakmu kok kan gambyang kowe iki piye lho? Kok Lek kuanet. Gambyonge dhisik Ibu ki niku riyen wau. lho. Nggih, sakniki pun kaweraten. Saiki Nggih. Ibu, wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten pangusuk ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi. Alah, Sasampunipun srawung kalih panjenengan sok tuane. anu napa nyocok penggalih panjenengan. Ketemu Bu Agnes wedi. Kadang kula ra nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jani.
wonten jargon-jargon yang kadang kalau nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten. Sukina pripun sakniki Bunda? Kake, mulo Sukina kowe. Kekrak kowe. Saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejawi namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih ta Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Napa mboten upami wonten gimik ciuman niku kula mboten sing nyuwun. Alah lho ingkang nyuwun menika. Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak. Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Seno ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Dadi. Mas Dadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa nek gak kula to Bu Agnes menika? Apa nek gak kula? Alon-alon Pasuryanmu ki medeni. Kowe tambah ngono kuwi rak Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah katam kula iki cuwis kok panjenengan. Lah iso ngendika. Karo bance kok hukume fardu ki. Ketemu pirang perkara. Mangga Bu Agnes. Mboten sah satu patah dua patah. 100.000 200.000 juga oke. Aduh, nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, ugi salam budaya. Ingkang sepindah temtu nderek mangayu bagya. Awit napa nggih? Ulang tahun Dalang Seno Channel yang kelima. Matur nuwun kagem sedaya penggemar dari seluruh penjuru dunia. Karena ada yang dari selain di Indonesia, di berbagai pulau di Indonesia juga ada dari Belanda, ada dari New York, ada dari Taiwan, ada dari mana lagi ya? Amerika dan lain sebagainya. Suriname wonten. Suriname, nggih. Dados matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Ugi rencang-rencang warga laras, mbak-mbak sinden, mas-mas, pak-pak. Mas-mas rungokno kowe iki nggih. Mas-mas, mbak-mbak. Nggih Bu. Gegeden sirah kowe Mbak. Matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget atas apresiasinya setiap waktu sampai 5 tahun ini. Sukses terus nggih kru Dalang Seno. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika mumpung Ibu tasih wonten nginggil, menika sekalian potong tumpeng. Monggo lajeng kemawon Ibu Agnes potong tumpeng, monggo dipun dampingi kalian sedaya kru Dalang Seno. Monggo rencang-rencang Mira Pradangga. Nderek. Pak Ketua, Pak Ibu. Simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekaki kaya utawa pangan kanggo keluargane, iya. Mas.
Aja kau-kau Mas, telakku umume menungso Mas. Piye ta lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone Alah, ya kowe genten dulang Mas Tolik. Ben didulang kok terus ada didulang sih. Ditulang. Nah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. nggih. Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh kak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyameng aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok sing gumiak anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumiak. Yang romantis ya apa? Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo. Lah pripun to beda lho. Lah ya padha ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Karepku rambutku ya tak ngenekke tok. Maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbak kei belan ngono ta. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan bajuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri. Iya. Enggak apa-apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun? Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Sugeng malam dalu. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Lek apa Dek apa Mas Gadeng ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. Lah dalah. Wes, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini ben Gen Z. Iki sing ben gebok Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem.
Lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe jaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblusukke ning nggon galengan. Lah ngono Lah ya kuwi. aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak ronto kok, serak ronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip, nggih to, karo bacaan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Ngono ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono lho, ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng pas kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyamang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono pres kali-kali tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetep di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, Nek, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Walah pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue. Lho. Senang gula lho. Aja ngono. Kayak kowe, aja kayak kowe. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah klenger kowe engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepala? Aku bisa mong anu saya bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi tani Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas.
Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalah. Kelingan sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe keliro disampirke ning bak truk kok. Kaya belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. Mila Kang Mas Hai. yen gampang luwe gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita liyane. Iya. Yen angel ka Ngopo ya, Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Kok pagur Lah, ketak-ketik kok mau tok. ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya nyawang. tangane kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh Mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi kok nek. Ayo nok badut nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta, Le? Nika lho. Wis Bari iki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, saged, mboten mboten saged, napa? mboten saged jeneng gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye kata ya, Le? Aku golekno guling, Jar. Apa bocah kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Iya. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis,
Warga laras ra bakal kepaten obor sinden. Jan ayu alus suarane apik kaya aku. Elek. Ayo nok dikancani joget adine. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang Sena. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyub rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nak? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh, I love you too. Iki
enek ucapan, Lek. Selamat HUT channel Dalang Seno, sukses jaya, sehat selalu. Amin. Saking Gudeg Bu Agus, Magelang. Paring tindih 200.000. Nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Pak nyepaki Daniel. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya, Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ngira jebul aku ora ngira, ngira jebul aku ora ngira. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enom. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek rajang cak cek cak cek. Zaman saiki rane sacet-sacet. Zaman kesempatan itu nanti bisa Dipaske larase ngono lho kok terus para pekewara. bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya ngomong manut ya, mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke ak dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cange Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin merekah di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kaya nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Gak dicandra terima kepujulan. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Fakih ya Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno, Seno. ingkang kaping gangsal 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok Nontonnya Oke. viewer-e. Ya, nggak cuman apa wayangan-wayangan dari warga Laras, tapi juga wayangan yang lain juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae, Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta, iso dibiwarake sak Nusantara, sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira kowe Selain manggon. mendoakan Dalang Seno Channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang bijak. Yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, sing penting aja saling menjatuhkan. Iya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo ngene Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, Neng biyen tau terus dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unekke kok ya talah temenan. Lek ben ki tau lho buka HP kok ketok sedih ngapa Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wis warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong delok ki alok wong ora undu apa-apa gur undu Ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jodoh kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Lah, Oke. Putra Dikari, Wah, luar biasa.
biasa. Putra dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis pomen ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap-tap. Ini Aku juga bar disawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu lek. Ijek proses. Glodoki sik. Nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum. Sugeng dalu nderek Mangayu Bagyo dari Putra Dikari Gino Bolodewo PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warsa channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Maski Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang diatur Mbak ke Elisa. Ora tau. Datae Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salamnya kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat PWKS ini. Ngebiar, matur nuwun. PWKS. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa, Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu giliran iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesik ya. Mingkar mingkurengu Gentone metu. Sing nyekel. Wes halo, sajepen melu kono, penonton ben kok. Lah kan tak kira bapak aku. Kowe iki angger nang kene mesti spesial Mbak Oh. iki. Wah, nek digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Ganti apa lagu ya? Karenan marati Ayo Kak Elisa. Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama Pangkur Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana sakene kok malih kentir oleh malah. Aku ngapet guyu. Lanjut kono melu Melu mak tet. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata
mboten? Ora lho, dirampungke sik. Pakartine ngelmu Gong-gongane. Sang Dwija. monggo. Rodok mundur, Nduk, men pilah. Gurar kewirangane kok le. Ngatur Ngaturane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mang apa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. Iya. Entuk baygon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji. Apa? Makan sesupotnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Alhamdulillah. Tembang kangen. Nggih. Tembang kangen. Sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresanku. Memberi kesempatan pada yang semua. Iya, toh. Ora ya. Ora tak pateni ning meneng wae. Nih oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen.
Antarane Mbak Tatin karo Lekmin. Ah. Nah, ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi Oh, oke. lewung ki jatah Ibu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Oh, Agak ngetap kok, Pri. lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik, nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga nggak apa-apa. lewat sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, limong kari dhewe. Oh, limong Oh, lewung kari kae. dhewe. Ono wae ya. Menurut kuwi. Ya apa manut? Oh iya. Ya, harapane kanca Berarti warga langsung laras. Rahmen. ramen. Rahmen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, Nah, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Tapi sapa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. Mbak Neti ya. Ceritane piye ceritane? Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsia. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak ras ronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa, ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing anu nyelekutis? Aku mbane kok. Koncone. Iki Koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu aku. Wasis ya wasis aku. Ya jelas no Suminten kok. Apa nek sing iso nglawan Suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok Guna Seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalim ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku digawe Den Mas Broto. Ning kasunyatan Den Mas Broto saiki oncat. Lho, mergo saka pokal gawemu. Mesti kowe pamer awak kowe. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku sak sapir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Sik ta, kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trima wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan kaya gerdu kok iki. Sik ta. Kowe padake gerdune aku ra trima. Mesti nek aku nek ra gur trima. lamaran tetep Den Mas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok apa gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Lho, Ana jenenge ayu ya ayu aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. ayo ya aku gedenya ade aku. Rada-rada Den Mas Broto milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene Suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah, iki Jajalan. men padha padake. Padha padane Den Mas diatur tindak Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto, Iya diajeng. kula sampun kapangkelan panjenengan Kang Mas. Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho.
Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora, Sum? sum. Sen mbok ora sum. Desa banget anak adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke Sum. Ngeten Piye, kemawon. piye, Tan? Garis gedene kok penyan oncat saking desa Siman menika mongko penyan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amargu apa? Kok merdu? Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados penyan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindang malih jenengan maksuli. Jenengan kupingmu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur pedang walopet. ngendika Ya sak menika. senadyannya iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gas gerdune sakmene. Ya wis to. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen rak aku tresno. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa Iki tak tutuk. gawa. Aku duwe. Ya kok ronda bareng tutuk ro kentongan. Ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Penjan Mas. sampun kapan kalih kula lho. Nek Mas, Piye? ning manut to atimu jane seneng karo sapa? Monggo penjan menika Mas saged kanthi pramono. Netralipun. Kok seta? Ayo konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok seta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesra-mesli ngono lho. Ya aku ki Nek tresno wis karo milih aku, kowe. Ya wis milih aku kok. Iya, ditemek-temek aku milih karo kowe. aku. Ya wis kene nek nang kene ya nang kene. Wis kene-kene Mas wis. Broto. Wis iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kayak ngene wae. Ayo. Kowe nyeratenono Ayo. kono genti aku tak kene. Nah, kowe seratenono. Ikan campur dan ono. Aku ya judek kok. Aku ya mah. Ngono ben Piye rasane wong kapedotan terus kuwi piye rasane Den Mas Broto? Ngene. Lah kowe ra ndek Sedulur bathuk senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Kowe Suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe suminten. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng-anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirangisen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mani karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesakne Suminten no. Mas Broto. Mas Broto kayak kepiye? Den Mas Broto. Yo entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho Suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wis to Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngene Suminten? Mas Broto, obrat. Mas Broto, obrat. Ele. Suminten ele. Obrat. Eh, Obrat. eh, Obrat. eh. Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? Obrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Lagune mbok sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil ku kira pentil ternyata pentil. Waktu ku nongol aku tahu
Tembak-tembak. Dar dar dar. Tembak-tembak. Dar dar dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene kene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oh, Kae yo suminten. oh alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutan. Dadi wong iki. wis sapri wong edan rekoso Gus talah. Gandengane saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing senior. Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh dari Pak Seno. Dia toh. Kita bisa flashback dia toh Mas. Loh Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetap menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis Sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Ya botak. Tak ya kencang ngono. Arep mirang-mirang Mbak Yune. Kok le menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Terus iso dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sisen wis malida. Kan malu aku. Malida. Pripun? Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ya. Napa? Wes jejero kae mah padha. Genggalu Mbak Agnes, genggalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku kaya kere dides lho, Bre, malah kok jeneng. Aku tok siosi dong. Ya ampun. Lah kuwi nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek enek apa? Manuk. Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Mboten. Mbak Tatin? Tatin? Bebas. Bebas. Oh nggih. Sik. Nah, Napa liwong wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah Apa? kembang rawi. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber viewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Pri? lemuk ramah sing leret. Ya. Nalan-nalan ya, Jah. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacar. Buat petanan. Pacar baru kenalan, kena di jalan Jenderal Sudirman. Cerita aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut meluap, cintaku hanyut. Aduh dong.
saben dinane saya suwe saben jajan nyekel pangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng munggah sabale wiwitane lunga jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe ngane ngati kembang kecubung hatiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora gendong sembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame wong seneng nunggal sebale wiwitane lunga jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng nunggal sebale wiwitane lunga jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Agnes. Sami-sami Mas Gading. Nggih, niki wonten wara-wara Dik Gading Nggih. ingkang kagungan mobil pickup dengan nomor polisi AB 8702 KIK dimohon untuk digeser sebentar karena menghalangi mobil yang mau keluar. Pindah malih mobil pickup AB 8702 KIK. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door prize. Kejem. Oh alah. Ayo toh Pak D.
Sing siji batune entek. Kelereno sik, iya. Bunda Mimin batune entek bisa. Iya, iya, wis ben leren sik ya Pak De Mimin ya, Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel, Le, masane. Mas Keswan tak kon gelungan ya wegah. Sing dereng sowan iki enten Mbak Ayu. Nggih. Bu Neti. Nggih. Kalih Bu Wahyu, Bu Pras. Sinten riyin jenengan ingkang miji? Bareng-bareng mawon. Oh, bareng-bareng. Nggih. Oh, nggih. Monggo. Monggo Bu Pras. Nyuwun suprotipun. Disuprot. Dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah Princess. Pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok kanca edan. Dadi disawer kok disawer ramban iki. Dek dong iki kancaku edan. Dadi sing dikeki aku. Sing dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Keswan ugi sehat? Rapati Kok rapati pripun lho? Jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Keswan pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar? Ya lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. Gadeni apa ta? Mbok. Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet alus nggih. Hah? Bu Eki jan. Nggih. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ucapan ulang tahun untuk Dalang Sena, monggo Bu Prastiwi. Pokoke sip ngono. Lah kok cekak aos men kok sip. Nggih mugi channel Dalang Sena semakin mendunia. Ning wis mendunia ya. Sampun. Nggih, amin. Mbak Ayu. Mugi-mugi channel Dalang Sena semakin tambah subscribernya. Amin. Amin. Kompak selalu anggota Dalang Sena. Solid. Nah, nggih, rukun selalu. Amin. Ya. Ya, Oke. Heeh. Bu Neti, monggo. Nggih, Mae. Kagem Dalang Sena mugi selalu berjaya. Amin. Bu Wahyu. Idem sampun sedaya niki. Nggih. Wah. Lagune napa? Dek Gade. Niki sekalian enten sik WA. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu Mas Gading. Derek Mangayu Bagya wit pengetan 5 tahun Dalang Sena channel mugi tansah ngrembaka. Amin. Amin. Kagem Mas Gading tetap semangat tanpa kendat. Khususipun kagem almarhum Ki Nugroho mugi-mugi swarga langgeng. Al-Fatihah. Saking Ahmad Badawi Bintaran Piungan. Insya Allah dengan ngantos biar dalam salam kagem Ibu Agnes. Nyuwun pun waosaken nggih Mas Gading nggih. Nyuwun lelagon ngimpi. Oh iki ngisore ana meneh iki. Izin tanpa saweran. Oh nggih. Oh. Kendel men. Ngimpi kagem goro-goro mawon mengke. Oh nggih. Niki diaturke liwung nggih pamundutanipun. Liwung nggih. Monggo. Wah sampun enten liwung riyin. Enten ingkang ngersakaken duet Lintang Asmara. Ingkang nyanyi Dek Lintang kali Mas Gading. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek Lintang Kairo hafal. Ah. Nek karo aku apal ora? Wah, hafal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora.
Wah, kene ora kok. Yo gimmick Lah, ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. lho. Oh, Dari malah ora gelem. Nek ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. kok fosile lho. Ki sinden senior no lho, Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo lho, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main padha wae. Kok jenglot piye to Pak kowe iki kok? Bu, jare jenglot kok Ibu. Heeh, ana sing trukul lho. Bubuten ya. Oh, alah. Kok padake jenglot. Oh, arti bubu. Dandan ayu-ayu padake. Wis yo. Apa? Ya, Arep ngomong apa neh? Lewung. Lewung. Mbok menawa ngerayu aku, sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, ini mengrawani. Yo, limong ndak Wani kepake. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan ki. Jenengan mriki ngajari wae bintang tamu arep penak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Meng semene kae lho. Ya, kemasan saset. Bu Prastiwi ki ora cilik, ora alit. Kowe le gegeden. Kok ayo. Aku padake tisu. Heeh. Oh. Seneng banget aku. Alah, lati garek tisu apa nih Rian? Ah ya iso nggo ngelap. Nek tisu nek keringetan. Apa? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo lewung, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Apa? Semangat, ayo. Liyane jogetke to pas ki buke kok gedabikan dhewe. Aduh ya. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah, wis. Yuk Kirangan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Sabtu panitati. Cendol, cendol. Cendol,
monggo. Apa? Sabtu pendeta. Mugi Gusti lilani tresnaku bakal lawa mati. Matur sembah nuwun. Liwung sampun dipinangkani. Sampun waradin sedaya waranggana tasih tunggal pamundutan Lintang Asmara, Dik Lintang duet kalih Mas Gading. Wah. Kersa. Brosing. Kalian. Kedap lo browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. Ayo nak. Wong tuwa mung karek Browsing. nak. Lah, alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo e. Walah. Salah searching. Sampun. Kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Dalang. Sampun. Sudah hafal ya? Insyaallah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane lenggah Wonten mawon. mriki mawon kula. Lenggah mawon. Monggo. Kowe aja ngalang-alangi pandangan, Pri. Ya wis ayo, adewe. Ayo kita kencan berdua Mas Dalang. Yo. Pantoro ratri mongeleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang kasih Baling
susah jroning batinku wong bagus antap taros hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal matur sembah nuwun nggih matur sembah nuwun karang ya ora apal Ece. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani teng gara-gara melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Saya kru Warga Laras ugi Dalang Sena Channel. Mugi-mugi Dalang Sena Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng Bawono. Anjayeng Bawono. Dipun tresnani penggemaripun. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, amin. Lancar anggenipun ngangsu kawruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kaya. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura.